Kowe kami sing. Montonipun panjenengan piyambak. Pamaku. Kowe. Sampun wong-wali anggenipun ngemotaken Ndara Prabu Simi. Sakite mawon Ndara Prabu Simi niki boten kepo dhateng kula. Oh. Janipun iki wonten apa? Rasane lakalan. Romansaku aku kaya tak terjadi. Berarti romansaku kowe iki aku kabar. Menawi mekaten Ndara Prabu Simi niki kok tresna dhateng Ndara Ayu Ratna. Ayo berdua iki wae. Oh iya. Aku kan kalau bocah wadon yang ora keturunan pangkatku itu mengkung. Nuwun sewu. Ndara Prabu Simi menika pangkatipun kemeng. Lah iya, gadahi bondo donya ingkang kathah. Ora kurang. Menawi panjenengan badhe tresna dhateng Ndara Ayu badhe kelampahan. Caranipun. Iya. Tembung menterenipun sakniki niki jaman modern. Iya. Pun ditelepon apa dipun WA saged to. WA